Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imina wa hamdan syakirin. Allahumma hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan nastashfi'u biha ala jadhbil qulub wa nastashfi'u biha ala jadhbil kushuf wa nastashfi'u biha ala jadhbil kufuf wa nastashfi'u biha min ladunka 'indal wukuf wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, julasa'ul kurama wal fudala, poro alim, poro ulama, poro kiai, poro asatid, tokoh-tokoh agama ingkang tansah kawula taati, Ketua Ranting NU Kebon Rejo ingkang tansah kula taati, para laskar pintu yang kami banggakan, kepala desa beserta jajarannya ingkang tansah kula hormati, jajaran musbika ingkang tansah kula hormati, ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sepindah monggo kulolan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Gusti Allah dat kang akarya jagat kang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng umat sing padha taat, umat sing purun nglampahi salat bondone akeh gelem ngetokno zakat tur uga nebi perkara maksiat koyok tomo limo sing bisa ndadekake manungso melarat, melarat dunyo, melarat akhirat. Nah wis manungso melarat akhirat bakal dadi wong kualat, disantap karo malaikat, bisane sekarat lan sambat. Mamulo cepet-cepet to mertobat nyuwun ngapura marang Gusti kang moho hebat supaya urip kita bisa selamat dunyo akhirat, amin ya robbal. Nomor kali solawat soho salam muka tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman sing bakal paring pertolongan dumateng umat sing podo iman, umat sing ngerti tatanan purun ngibadah marang pangeran. Yen janji purun ngibadah marang pangeran gak peduli tiang sing gadah jabatan utawa cuma penjual kain kiloan, bakul buah-buahan, bakul jajan, bakul ketan, bakul es degan, sampai teng tiang bakul wajan lan rosokan. Yen janji purun taat marang pangeran insyaallah bakal oleh katentreman lan kesantosan, amin ya robbal. Jamaah pengausan ibu bapak rahimakumullah, wisuda santri TPQ Nuril Huda kalian nopo niki acarane santunan anak yatim. Jamaah pengausan ibu bapak rahimakumullah, anak niki cerminane wong tua sing ana nang alam dunya, leres nopo mboten? Fotokopine wong tua sing ketok moto ana nang alam dunya. Ulano jamaah sekalian,
cita-citane wong tuwa padha nek duwe anak mesti pingin anak sing soleh solihah. Mulakno dingajekno nang TPQ tujuane pingin dadi anak berkualitas. Kok enek wong tuwa mboten pingin anake apik, berarti wong tuwane nggih setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah. Lah iya kandang niku. Mulane jamaah sekalian ingkang tansah kula hormati, piye carane anak imane mantep? Ayo ngajekno Bu Pak. Ngaji maknane ngatur jiwa, jiwa barang siji sing bakal digawa napa iman. Ngaji asline ngoji nutupi bolongan songo supaya enak mlebu bolongan siji. Napa bolongan siji? Kuburan. Wis aja mlarah tuwek-tuwek pikirane. Bolongan songo napa? Kuping loro, irung loro, mata loro, lisan sitok pitu, sing loro golek ana. Kok mari ngaji grayahi genep napa mboten? Ana wong sing duwe iman iki jamaah sekalian ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula mulyakaken. Duwe hukum loro, siji hukum neng dunya, nomor loro hukum neng akhirat. Hukum teng dunya niki kuat pendiriane, tidak mudah terombang-ambingkan oleh kehidupan dunia yang serba tidak menentu. Ciri khasi wong sing duwe iman niki ibarate iwak neng jero banyu. Mulai zamane Nabi Adam sampai zamane Adam Jordan, iwak kerasane neng banyu. Kok enek iwak gak kerasan neng banyu, enek jenenge iwak mati. Iwak nek wis mati mudah terpengaruh, dideleh kecap rasane legi, dideleh micin rasane sedep, dideleh uyah rasane asin. Iwak tongkol nek urip senajan banyu segoro asin ora katut asin, opo urip. Wong sing duwe iman ibarati iwak neng jero banyu, kerasan neng pengajian, seneng rame no masjid, seneng rame no musola. Kok wis gak kerasan neng pengajian, gak kerasan neng masjid, gak kerasan neng musola, ibarati iwak metu songko banyu, iwak nopo urip wonge mati atine. Nek wis melek moto merem ati bejat perilakune, gak ngerti halal haram, watu aspal katok suwal pacul singkal diuntal nyengkal. Lah iya, lah iya. Mulakno mudah terpengaruh. Padhane iwak mati, tangga ngalor gruduk melok, ngalor tangga ngidul gruduk melok, ngidul tangga ngetan gruduk melok, ngetan tangga ngulon gruduk melok, ngulon tangga tobat melok, tangga bejat melok. Ana tangga tuku togel gak tuku tapi titip. Melek matane merem atine, bahaya mudah terpengaruh. Sik marine kesusu ae. Ngite ngajine digawe layo-layo tok ae. Lano iman ibarat fondasi. Bangunan bisa berdiri kokoh bukan dari model, fondasi kuat. Menungso api gak mergane teko rupa, pangkat dunyo, iman yang mengurat mendaging. Api ono modele bangunan. Nek fondasi mboten kiat jebol yo ambrol. Den ceritakan Sunan Kalijogo tetkalane ceritakan Punto Dewo bene bangun Bali Sabto Harga susun 27. Punto Dewo ngucap sampun toyo mayo yo dono mayu toyo to hewo deni Sabto Harga dereng paripurno. Krisna ngertos kekurangane Punto Dewo. Pene bangun Bali Sabto Harga susun 27 fondasi enggak kuat. Cuma Krisna pene ngomong wedi disiki kodrat. Wong Krisna ngesekti mandra guna, ngerti sadurunge winarah duwe kaca jenenge kaca lompiah. Teng Indonesia sing duwe kaca lompiah mek gur telu, siji mak lampir, loro kalagondang, telu bahadur. Iku tok.
Akhire Krishna ngucap, "Yayi sami aji. Sami niku padha aji niku diajeni. Napa maksude? Lho lek pengin diajeni wong kudu ngajenana. Oh. Pengin dihormati wong kudu ngrematana. Oh. Pengin ditempeling wong ya kudu nempeling." Lah iya. Yayi sami aji, napa tanggung dipun bangun bali Sabto Harga dereng paripurna Yayi Prabu. Menika ingkang dados sengkling manakula Koko Prabu, Koko Prabu sampun daya mayaya dana mayu tayuta hewa dene Sabto Harga dereng paripurna. Napa to jimat Kalimasada dereng kebaya ing sak tepi suring langunan. Menika ingkang kesupen malah sak menika jimat Kalimasada kintuning praja Koko Prabu, Koko Prabu nalika Krishna mireng jawabani sangking Puntadewa kados ngeten iki ngguyu sebab nopo ajenge bangun bali Sabto Harga susun 17 fondasi gak kuat isuk dilepo suri jebol suri dilepo isuk ambrol jebol tambah ambrol sama dengan telosor. Lah iya kandang nika. Lano kuat no imane nang dunya kuat pendiriane. Lelek wis gak duwe iman, ayuwo, gantengo, sugiyo, mlarato nek gak duwe iman. Bahaya. Ayu gak duwe iman sumpah geleman. Ganteng gak duwe iman gowoan. Sugih gak duwe iman gampang nyilehno duit tapi manaan. Melarat gak duwe iman nyilian duit gak gelem nyauran. Zaman akhir ake iman kintir ketendang banjir katut maklam. Ngakunai pemuda-pemudi Islam tapi fakta di lapangan malam minggu ngebei dalan isine mekgur arek gendaan. Sing wedok ngono ya kemenyek kok lanange lho gak pati sugih sepeda motor megur bebek 75 kate kenal pote ulit tok. Ngonoe digonceng ngetapel dodone templekno geger cethuk ngoten nika. Aja guyu biasae ya anakmu guyu bareng. Oh sing lanang ya gaya gonceng pacare jakete diwalik sing wedok kon nyekel wetenge padahal tutuk weteng tok perseneleng bareng nggih to lah. Apa wale Surabaya Sidoarjo nek malam minggu macet duduk kecelakaan apa arek pacaran. Kalau nanti ngaji gak sido goro-goro kejebak macet mobil pas tak setir dhewe tengah jengkulo enak arek gonceng pacare kadek arek wedok saiki nggo kaose dhewe gak pati gelem sing dinggo kaose adike dadi udele ketok metete. Lho kula nang burine amit kaose munggah celanane mudun dadi lisite ku ketok. Lisit itu bahasa Korea. Nek cara Bonrejo ya lisit lisit iku mah. Kalau bingung melek dosa, merem kok mubadir. Ya ngene iki econe piye Mas? Diwasi apa enggak Mas? Iya pancen cerongoan kowe ngene. Ya kula ya melek ya merem meleke wis mlaku apa durung? Umpama durung mlaku kula merem-mereme lho piye carane dosane ndang ilang, Kiai arep. Ya ditelok plek la haula wala quwata illa billah. Delok meneh plek la haula wala quwata illa billah. Iman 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 iman. Oleh sebab itu iman jika lo meningkat ia menjadi sumber daya kontrol yang paling efektif. Kemanapun ia pergi dimanapun ia berada ikut iman itu. Pertahankan keimanan jangan sampai tergadai, jangan sampai terjual. Jangan sampai ditukar dengan sembako, ditukar dengan beasiswa, ditukar dengan cinta. Iman yang tidak lekang karena panas, tidak lapuk karena dingin, tidak kotor karena motor, tidak gentar karena halilintar, tidak kintir karena banjir, tidak luntur karena lumpur. Sekali kaki melangkah ke depan, pantang surut mundur ke belakang. Sekali la ilaha illallah sampai mati la ilaha illallah. Nyekseni engsun nyekseni pangeranku Allah kang maha suci
nyekseni engsun nyekseni Nabi Muhammad utusane Gusti, sapa wonge sing yakini, sapa wonge sing nyekseni uripe bakale aji, apa aku kurang hati apa ayo ayo Mas, ayo ngadekon nduk, vokalku takon ngadek. Cuma iki wis dua anak kabeh Mas. Sing kono iku anake loro, sing tengah iki anake siji. Sing ireng iki ya koyo gagak iki. Lah iki anake loro, mulane vokal 212. Nah, iki vokal Wiro Sableng. Gurune iki Sinto Gendeng kita. Ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Apa sira wis do ngerti, apa sira wis padha nyekseni Gusti Allah namung siji Kanjeng Nabi utusan Gusti. Marhaban ya nurul aini, marhaban jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairul dani. Hu Allah, ya hu Allah, ya hu Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyekseni ingsun nyekseni Pangeranku Allah kan Maha Suci. Nyekseni ingsun nyekseni Nabi Muhammad utusane Gusti, sapa wonge sing yakini, sapa wonge sing nyekseni uripe bakale aji. Sallu ala Nabi Muhammad. Apa sira wis do ngerti, apa sira wis padha nyekseni Gusti Allah namung siji Kanjeng Nabi utusan Gusti. Marhaban ya nurul aini, marhaban jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairul dani. Hu Allah, ya hu Allah, ya hu Allah. Nyekseni ingsun nyekseni
Pangeranku Allah kang maha suci, nyekseni ingsun nyekseni Nabi Muhammad utusane Gusti. Sapa wonge sing yakini, sapa wonge sing nyekseni uripe bakal haji. Nyekseni ingsun nyekseni Pangeranku Allah kang maha suci, nyekseni ingsun nyekseni Nabi Muhammad utusane Gusti. Sapa wonge sing yakini, sapa wonge sing nyekseni uripe bakal haji. Sapa wonge sing yakini, sapa wonge sing nyekseni uripe bakal haji. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing bene mudun lho ya sapa? Aku teluk jam-jamku dhewe ya. Oh, jawab pengaosan ibu bapak rahimakumullah. Wong sing duwe iman hukum teng dunya kuat pendiriane. Nomor loro gadah hukum teng akhirat. Napa? Ajenge diangkat dari panasnya api neraka. Lah iya. Kanjeng Nabi ngendika yukhraju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Akan diangkat dari panasnya api neraka selama manusia mempunyai keimanan di dalam hati, senajan iman ini kumong nek duwe iman diangkat teko panase geni neraka. Mari teh kesusunan. Lho kula mantun ngaji ngeten iki enten sing tanglet. Gus kula tanglet, yai kula tanglet. Saiki enek wong duwe iman tapi gak salat. Enek wong duwe iman Ramadan gak poso, enek wong duwe iman gak zakat, apa wong duwe iman ngeten iki iso mlebu surga yai? Tak jawab, iso. Wonge kaget, lho kok cek entenge yai? Ya tak jawab, kiai ku nek kerengga payung. Tapi aja sembrono, engko mari ngaji nek sembrono. Jariku seengo sing penting duwe iman, senajan sithik kan iso mlebu surga. Heeh. Cuma antri dhisik nang neraka. Menungso niku kaya kain, Mas. Kain niku nek resik dilempit langsung mlebu lemari. Nabi Rasul bersih sangka dosa langsung mlebu sur. Tapi kain nek kotor ibarat serbet gari ndelok serbete, serbet ruang tamu apa serbet pawon iku tok. Nek serbet ruang tamu kotor enggak pati akeh digoyang tok nang rinso cukup. Wong sing dosane gak pati akeh jamaah sekalian iki koyok serbet ruang tamu. Tapi nek serbet pawon gak cukup digoyang tok nang rinso ya kudu dikum telung dino. Kurang resik ya disikat. Kurang resik ya ditutu. Wong sing duwe iman gak tau salat, gak gelem poso kaya serbet pawon iso mlebu surga. Tapi nyenyek dhisik nang neraka. Lah iya kandhane kok. Somben cuweluk karo malaikat direne wong kebon rejo. Iya Pak Lik, Pak Likmu ya malaikat celuk Pak Lik. Kapan itu bibikmu? Islam, iman, salat, mboten poso, mboten gendaan rutin. Murep. Tiap Pak no gebuk. Kudu di malaikat sak gedhe di Gunung Semeru manungsa kena gebuk sepisan ngarworo jeleng. Aduh malaikat. Aku kok dipentungi kaya ngene. Balik nang kebon rejo aku bene sholat bene ibadah ora iso rasane meneh
aduh nyenye malaikat balik no malaikat ora iso balik no malaikat ora iso balik no malaikat malaikatnya ketularan ora iso ngeyelah lo iman ini koyok setrum setrumnya gak ketok gejala yang ada mikmuni apa enek setrum ketok setrumnya boten kok ngerti enek setrum ge tekan di gejala dari setrum bisa memunculkan suara lampu murup apa enek setrum ketok setrumnya boten kok ngerti enek setrum ge tekan di gejala dari setrum bisa memunculkan cahaya iman ge ngoten gak ketok imani gejala yang ada wong iku duwe iman apa gelem poso ketok imane mboten kok ngerti duwe iman nggih teko ndi teko posone ndudono wong iki duwe iman nang Gusti Allah wong iku duwe iman apa gelem salat ketok imane mboten kok ngerti duwe iman nggih teko ndi teko salate ndudono wong iki duwe iman nang Gusti lho saiki enek setrum tapi mik gak muni lampu gak murup arek cilik pinter ngomong apa jenenge kong slet ngaku Islam ngaku iman gak sholat kong ngaku Islam ngaku iman gak poso kong saniki kata wong Islam kong tondone Islam KTP Islam tapi kon ibadah abot kon sholat ngepot kon jamaah nyocot tapi lek ngerasani tonggo lampini modot sampai nyongot nyongot lah iya lah iya olak no jamaah sekalian wong kong sholat kata nek gak duwe iman apa menesok dilungkasi Ramadan dugi nek duwe iman mesti wonge gelem poso nek duwe iman mesti gelem poso nek gak duwe iman gak kira poso kadang gak poso ngoece mangan ngombe nang embong kula gregeten kula kula biasa nek kuliah duhur teng daerah Surabaya Sidoarjo berangkat jam 10:30 ngoten nang pinggir embong wong dodolan es cao es degan es cendol nggih kathah ya ngono enek wong ngombe karo ngadeg kok jam awan-awan kalau liwat ya takokno ganteng-ganteng gak poso tekeki wonge ya gak ngamuk wong aku ngelokno nang jero mobil kok lho sesuk tak baleni ya arek iku meneh kula mangkel kula mudhun Mas nggih Pak iki bulan apa Ramadan sampeyan agamane apa Islam kok gak poso gak kuat omahe asline ndi Kebon Rejo ngono gak poso blak-blakan lho mulak nu sing duwe iman Ramadan somen poso Ramadan dugi seneng napa senep seneng napa senep man fariha biduhuli Ramadan harramallahu jasadahu ala niron sapa wong sing seneng dengan datangnya bulan suci Ramadan jasadnya diharamkan masuk ke dalam neraka seneng kudu enek bukti cinta enggak ada bukti cinta palsu cinta dusta cinta nih gombal ditambahi mukio gombale lah iya olah no nek duwe iman poso gelem traweh nggih semangat niki traweh sedaya napa mboten Ramadan traweh napa mboten nek traweh senengane cepet sedengan napa kalem napa kula ngimami traweh ya sing tak adepi wong telu Bu Pak siji seneng cepet loro seneng sedengan telu seneng kalem kalau dadi imam ya kudu ngerti makmum supir kudu ngerti penumpang seneng cepet sikat sedengan seneng kalem gawe kalem lho sing seneng cepet iki sapa arek nom-nom ini oh kaya laskar bintu JKP barang ini oh suwenengane cepet iki ibaratnya bis-bis patas sing akas akas ini artinya angkutan anak setan mbok senenge cepet gak umum. Kulane lari nom niku seneng nek kula ngimami ngeten. Oh, kula dugi ngoten langsung disapa. Assalamualaikum Kiai Inna Atoina. Ngoten. Iya, sebabnya mulai awal sampai entek surat Inna Atoina. Lho kok seneng cepet diimami kalem biasa niteni imam kok. Mari buka ngono ndelok jadwal imam traweh. Sapa ngimami didelok. Aduh imami kira jam 12 mari ini. Wis males gak trawe ngulon tak ngetan nang embung ketemu kanca trawe nang dicak ngetan lho kok ngetan biasa ngulon aja ngulon apa jam 12 mari lho moso iya imame kemuenyek kate wong e tuwek macane kualem surate depowo dep pawo gak percaya trawe yo ngulon
sing diomongi gak percaya traweh ngulon tenan delala sing imami wong itowe Bismillahirrahmanirrahim. Sing diomongi gak percaya gremeng.